Mangge, yo wis, mose. Yuk, monggo. Dipoten kan sih, Bapak. Yuk. Sesal buat tamu undangan. Asik. Sampun nyuwun lagu santen niko nek mboten salah sekawan. Wis papat, kari ngitung wae. Napa babar blas mboten ninggali, Pak? Melasake sih, Pak. Insya Allah. Wah, sepisan maneh. Sepisan mana ya? Oh, wis disiapake ning jero sarung lho. Anjir, tak tenggo sing teng jero sarung lho, Pak. Nggih. Niki ugi ngaturaken sugeng dalu sugeng rawuh katur dumateng panjenengan Bapak Kepala Desa. Sugeng rawuh Bapak ingkang pundi niki? Nggih, ingkang ageng badhe menika. Sing kumisi kaya pager kabupaten lho. Oh, Mas Adam? Kok Mas Adam ne? Adam Suseno bojone Inul niku lho. Oh, ya meh mirip to. Sugeng dalu Mas Adam. Iya, ya Allah. Pak Lurah kok Mas Adam. Nggih, sugeng dalu Pak Lurah. Monggo ngersakke lagu napa, Pak? Angge mangke Pak, mangke. Oh, ora ngono nek palura iki sok biasane. Sok kepareng nyawiji manunggal lagune Jambu Alas biasane. Nggih. Dipun tenggo nggih Pak Lurah. Oh, ngaten nggih. Ayo lanjutke Cahayu. Syukur. Ayo syukur, pokoke mlebune syukur. Syukur. Syukur pisah Bye.
jagung aku ora doyan. Priye, prike nuk? Hah? Lagi padu, melas ke nuk dikon mbah. Melas utang kok limo pisan kan melas sih pak, sama nuk perasaan babar belas nuk kaya lu. Janjane ke piye sampean ke karepe priye. Ya ora bakal marem mbak. Parani nuk, parani. Ora apa-apa ngerayu iso ono sing makili nih. Engko nek parani rono kok kosong kowe renggon Pak Lurah lak mesti isi. Ayo. Iya, ngono. Ayo kono. Wis, aja ora kena mlayu, Pak ya. Dek pian wis tak tukokke wujud kudang sak taklini. Iya, aja kaya ngono kuwi bojo wong. Bojo wong aja dikaya ngono iki. Kakak ini yang dekat, ayo jalan ngapura, orang jalan ngapura apa sih? Oh, ngono ya wes ora popo. Ya, yang ngono ini, umum mau seliramu arep matur kali Pak Lurah, gih matur rumien kali Bu Lurah. Oh, berarti, angsal mboten bu? Wargane malah ngangkat. Wah, alhamdulillah. Ya Allah. Kowe urung matur nuwun karo Pak Lurah. Ora kena kaya ngono diparingi ya kudu matur nuwun. Ora iso ngisi sak pucuk. Ora tak pusi nyoga. Ora ngono. Kok jangan coba-coba mamondoh iku Roma. Pri baleni. Roma. Oh iya. Sekali kau membohongiku, aku tak sudi. Waduh. Oh ngono. Kalau tak pusi kan ora ilok sih sampean ngapusi wong barang ya Allah. Orang ngono. Romane zaman saiki yo jawab. Ani. Iya Roma. Ikan hiu makan tomat. Apa itu Roma? Bodoh amat. Kau selalu begitu Roma. Oh. Ani. Tidak. Ani. Tidak. Karepmu. Pacan MC nang nang sing legoke koyo kowe nemune pacan kok yo. Yo ora apa-apa to. Oke. Capek gunung sama dipunatur. Kurang sithik terusno. Syukur bisa. Gorong kurang sepucuk. Oh, kene iki ngemat campur sari kok. Sepiro, Mas? Syukur. Yo tetep dukani kali Pak Lurah. Berarti sak ngene ku syukur ya. Ah, syukur. Yo, Mas, male Mas. Sepinten? Syukur. Baleni, sok sithik. Aja, baru tak sangoni kak bali. Sokar bisa nyawa untuk esok datirjo. Masa deh ini orang
Sampai gunung sampun dipun aturake. Nggih, matur sembah nuwun nggih.